Amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ma'asyiral ulama'il kiram, para bapak alim ulama, para bapak-bapak kiai, dalah ibu-ibu nyai ingkang tansah dalem dari napa ingkang dados fatwanipun mliginipun panjenenganipun Bapak Yai Qasim Al-Qusyari ingkang tansah dalam takzimaken para sesepuh haji sepuh bini sepuh ingkang dipun sepuhaken, para pepundhen ingkang satuhu kinabekten lan ugi mboten katalumpen sedaya pengurus pengajian rutin Jamasan yang dirahmati oleh Allah lan sumrambahipun dumateng sedaya para rawuh kakung sumanama putri ingkang satuhu sabar brana mewah luring budi. Mugi sampun kirang ing pamengku mbok bilih dalem kumawantun sumantaka anigas wacana boten ateges keladuk wani kurang deduga inggih awit aurat-auratipun dalem ingkang tinuding kinen paring wasita tama wonten ing rikalenggahan menika. Anamung saderengipun mugi kalilanana dalem ugi nderek-nderek ngaturaken puja puji syukur dhateng ngarsanipun Allah, zat ingkang murbeng dumadi, zat ingkang maha mirah, ingkang sampun paring kanugrahan kanikmatan dumateng kita sedaya ingkang sakelangkung awis ajinipun tinimbangane Raja Brana saisinipun ingkang awujud nikmat iman, Islam, kewarasan, kesempatan, keamanan sapanunggalanipun. Inggih kanthi nikmat-nikmat kala wau saengga ing kalodhangan wekdal dalu ingkang cerah kebak barokah. Ya alhamdulillah kersane ngalah kaya pas mboten Jawa. Kita sedaya saged lenggah, saged bermuajaah wonten ing menika majelis kanthi kawontenan rahayu wilujeng kalis ing sambikala kanthi pangajap amugi-mugi kanthi pepanggihan kita sedaya ing kalodhangan dalu menika dipun dadosna amal ingkang utama ugi piguna tumrap gesang kita wonten ing donya ngantos prapteng akhirat, amin ya rabbal alamin. Angka kalihipun shalawat salam mugi katur dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita nanti-nantikan syafaatnya dan yang selalu kita ikuti sunah-sunahnya. Kaping tiganipun ugi boten katalumpen kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya pengurus Jamasan ingkang taksih maringi kepercayaan dumateng kawula supados nderek-nderek hanyeng kuyung demi kelestarianipun Jamasan punika. Para bapak ibu ingkang kula hormati, ketoke anggota Jamasan iki kok ya enek sing dadi pawange hujan. Kula bolak-balik ngenekne pengajian mulutan ndek winginane amen kodanan. Kok ya lali lek anggota Jamasan iki kok enek sing dadi pawang hujan. Tanggal 2 Oktober kemarin ngrawuhaken Bapak Yasin Bisri saking Tulungagung ya kodanan. Tanggal 9 Oktober ndinginane malam Senin nggih ngrawuhaken dalang saka Solo Seno Hadi Sumitra ya kodanan. Lagi mangke kok ya pas terancam. Mas Rio barang kok ya meneng elek Jamasan enek pawange hujan. Kenapa kok bolak-balik ngenekne pengajian, Bu? Karena kita semua tahu bahwa 2 tahun yang lalu arepe ngenekne kumpulan-kumpulan secara besar-besaran utawa sing rada akeh. Aja meneh kok pengajian ewoh wae dibatesi kudu njaga jarak. Lah ngaten to nggih, kudu gawe prokes. Neng setelah alhamdulillah virus saja sudah mereda, akhirnya koyo balas dendam. Ora guru pengajian tok wong ewoh bendina enek wong ewoh.
Galek ngempet wis suwi. Kita nggih ngoten. Ki somben ki arep ngrawuhne neh. Masjid Al-Fatah Yasin Pak Yai Yasin Bisri, Mushola Baitur Rahman Kisino Hadi Sumitra, Masjid Abidin ngrawuhne Kiai Haji Mu'alim Maskur saking Tulungagung tanggal 20 nanti ya nekakne neh. Khalid Duhaiha saking Kediri kaya ngoten kula daerah win kula lek mriki Mushola Al-Ghazali cukup bolone dhewe. Nggih mudah-mudahan ini tidak mengurangi keutamaan, tidak mengurangi keafdolan kita dalam mengagungkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehning saat menika kita tasih gencar-gencare peringatan Maulid Nabi. Mila sing perlu kulaturaken dhateng ngarsa panjenengan samangke tresnane Nabi dhateng umate. Bapak Ibu, jenengan mungkin nate mireng pribahasa Jawa yang menyebutkan witing tresno jalaran saka tenan ya kuwi. Kulino apa glibet? Witing tresno jalaran saka kulino. Begitulah peribahasa Jawa mengungkapkan bahwa perasaan cinta niki wau tumbuh bersemi karena seringnya pertemuan. Pribahasa Jawa sing onekne witing tresno jalaran saka kulino niki Pak Bu, kalau kita terjemahkan dalam bahasa Indonesia menjadi cinta tumbuh karena terbiasa bertemu, terbiasa duduk bersama, terbiasa kerja bersama, terbiasa jalan bersama, dan beraneka ragam terbiasa lainnya. Walaupun mungkin di awal cinta niki wau belum tumbuh, ya senajan nek awal-awale belas ora enek apa-apa, ora enek pikiran apa-apa, tetapi karena faktor terbiasa kalau wau, akhirnya cinta pun mulai tumbuh dan bersemi. Namun bagaimana jika ada orang yang sangat mencintai kita, sangat merindukan kita, sangat memperhatikan kita, padahal dia itu belum pernah bertemu dengan kita, belum pernah berjumpa dengan kita, bahkan berbeda zaman sekian belas abad sebelum kita, itu bisa dipastikan tentu beliau adalah manusia tulus yang sangat mulia. Siapakah beliau itu? Beliau itu tidak lain adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah radhiyallahu an niki wau nuturni, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atamakburoh. Pada suatu hari salah sewijine dina Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ziarah kubur. Faqala, beliau pun berdoa, Assalamualaikum darul qaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Semoga keselamatan, kesejahteraan terlimpahkan kepada kalian wahai kaum mukminin, dan insya Allah kami akan menyusul kalian. Waktu itu ini ro'ainana ikhwanana, aku kok pengen banget petuk karo dulur-dulurku. Kalu sahabat matur, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, napa kula niki senes dulur-dulur jenengan tonjeng Nabi? Faqala, Nabi jawab, antum ashabi ikhwanuna ladzina lam ya'tu ba'du. Awakmu kuwi rak ya sahabatku to. Dene dulur-dulurku iki dheweke iki urung teko, dina iki dhek iki urung teko dulur-dulure dhewe iki.
Jadi ikhwanuna alladzina lam yaktubatu, mereka itu belum tiba saat ini. Dalam hadis lain dipun sebutaken ikhwani alladzina amanu bi walam yarawni. Saudara-saudaraku itu adalah orang-orang yang beriman kepadaku padahal mereka itu belum pernah melihatku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, katresnanipun Nabi dhateng umatipun menika mboten namung terlukis dalam lesan, tersungging dalam ucapan, bukan cuma kata yang tersungging dalam lesan, namun terbukti jelas dalam kehidupan keseharian beliau. Salah satu buktine nopo? Salah satu buktinipun piyambakipun menika mboten nate lali ndongakne dhateng umate saben-saben salat. Lah kok roh wong Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha wau cerita. Anggenipun cerita ngeten. Lama ra'aitu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tiba nafsi. Suatu saat kula niki wau pirsa kawontenanipun manahipun Nabi menika kok lagi dangang, kok lagi nyaman. Kula pirsa kawontenanipun manahe Nabi niki ketoke kok ayem, kok tentrem, kok nyaman. Fakultu, aku pun berkata, ya Rasulullah ud'ullaha li. Wahai Rasul, mbok inggih kula menika panjenengan ndongaaken. Faqala maka Nabi pun mendoakan, Allahumma ghfir li Aisyata ma taqaddama min dzambiha wa ma ta'akhkhara wa asarat wa aglanat. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa Aisyah, dosa yang telah lalu dan dosa yang akan datang, juga dosa yang tidak terlihat maupun dosa yang terlihat. Fadhohikat Aisyatu hatta saqata fi kijriamin dhohik. Didongakne kaya ngoten niki wau, akhire napa Aisyah niki wau seneng banget, bahagia, tersenyum sambil tertunduk haru. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala dawuh laha maring Aisyah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi dawuh kali Aisyah, ayo suruh kituaki. Apa dongaku ki ndadekne awakmu seneng? Apa dongaku ki ndadekne awakmu kuwi marem? Faqalat mongko Aisyah niku jawab, wa maliya surani du'auka. Mboten seneng dos pundi to, mboten bungah dos pundi wong sing ndongakne niku jenengan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lajeng Nabi Muhammad niki wau dawuh, wallahi wa innaha la du'ai ummati fi sholatin. Wallahi innaha la du'ai li ummati fi kulli sholatin. Demi Allah, yo ikulah donga yang selalu kupanjatkan untuk umatku dalam setiap sholatku. Bapak Ibu yang kula hormati, kados ngaten menika perhatosanipun Nabi dateng kita sedaya. Pada saat banyak dari kita justru sering melupakan untuk mendoakan beliau, banyak hari-hari yang terlewatkan tanpa mengucapkan sholawat walaupun sekali untuk beliau. Bapak Ibu yang kula hormati, begitu cintanya Nabi kepada umatnya, hingga sesuatu yang teristimewa yang dimilikinya pun niki diparingi dateng umatipun. Sing teristimewa niku napa? Abu Hurairah radhiyallahu an berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, likuli nabiyyin da'watu mustajabah. Setiap nabi itu dikaruniai doa yang mustajab. Niku kullu nabiyyin, setiap nabi.
Fata ajala kullu nabiyyin da'watahu, masing-masing mereka menggunakan, memanfaatkan doa tersebut. Fa ini tabaktu dakwati syafaatali ummati yaumal kiamati, adapun aku, maka aku simpan doa itu sebagai syafaat buat umatku pada hari kiamat. Wahia nailatun insyaallah mamata min ummati la tusrik billahi syai'a. Setiap umatku yang wafat dalam keadaan tidak menyekutukan Allah dengan suatu apapun, dialah yang akan mendapatkan syafaat tersebut insya Allah. Bapak Ibu yang kula hormati, cobi menawi kita bandingaken dhamateng kita, Pak, Bu, lamun to awake dhewe diwehi kesempatan, diberi peluang, diberi doa yang mustajab, kira-kira kita ginakne damel napa, Pak, Bu? Bu, jika kita ini diberi peluang mendapatkan doa yang mustajab, kira-kira didadekne digunakne kanggo apa? Njaluk kesugihan? Njaluk jabatan? Njaluk kendaraan? Njaluk pasangan? Atau untuk mendoakan beliau? Upama aku diwehi ngono kira-kira tak nggih dukun. Kira-kira lho. Kok adoh kalih Nabi diberi doa mustajab, tapi doa tersebut disimpan, tidak digunakan sekarang untuk menyafaati umatnya besok di hari kiamat. Kudune lek kita sedaya diwehi peluang untuk diberi peluang doa mustajab, lek Nabi tinggi ndongakne umatnya, seharusnya kita juga untuk mendoakan beliau. Karena apa? Karena menurut kabar, Pak, Bu, situasi di padang mahsyar nanti begitu mencekam, ngedeni, girisi semua nabi dan rasul alaihi wasallam angkat tangan, tidak mampu memberi bantuan umat manusia, tidak kuasa akan memberi pertolongan kepada manusia, maka mereka pun berbondong-bondong gemberuduk tempundi memenuhi, menjumpai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi marani Nabi kita Muhammad njaluk pitulungan. Rehne Nabi niki wau dadi tampyangane wong sak alam donya, dijaluki pitulungan para nabi, para rasul. Akhirnya Nabi segera bersujud di bawah arsy seraya memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Setelah selama bersujud, maka Allah pun berfirman. Allah berfirman kepada Nabi kita Muhammad SAW, ya Muhammad, irfa' ra'saka sal tu'toh wasfa' tusafa. Hai Muhammad, angkatlah sirahmu, sal tu'toh, jaluk bakal diparingi, mintalah akan dikabulkan, akan diperkenankan. Wasfa'tu syafa', berikan syafaatmu. Fa'akulu, maka Nabi pun bersabda, berkata, umati ya Rabbi, umati ya Rabbi, umati ya Rabbi. Umat kula nika dos pundi Gusti, umat kula nika dos pundi Gusti, umat kula nika dos pundi Gusti. Berarti lek umati awake dhewe ketut mboten, Pak, Bu? Pak, rikala sok dina kiamat ki Nabi kita Muhammad ki sing dipikir niku umate. Piye nasibe umate sing nek pagak kae? Piye nasibe umate sing nek ngadi luwih? Kaya ngoten iki lho, sing diperhatekne namung umati ya Rabbi, umati ya Rabbi. Fayaqulu, mongkot Gusti Allah dawuh, ya Muhammad, adkhil min ummati malakhis sab'a alaihi minal babil aimani min abwabil jannah. Hei Muhammad, wis enggal lebokno sebagian umatmu, ora kabeh,
Sebagian umatmu sing ora menjalani proses hisab ndang cepet-cepet lebokno swarga melewat pintu sing sebelah kanan. Mudah-mudahan kita semua termasuk golongan menika nggih. Masuk swargane Gusti Allah tanpa hisab melalui pintu sebelah kanan. Tapi tikete larang. Abot iki. Apa amrih bisa dimasukkan golongan tersebut masuk surga tanpa hisab melalui pintu sebelah kanan? Kalau memang itu yang kita inginkan, kalau memang itu yang harus kita harapkan, satu hal yang harus kita camkan. Apa satu hal yang harus kita camkan? Apakah kita ini benar-benar sudah mencintai beliau sebagaimana beliau mencintai kita? Bu, jangan cinta mboten kalih Nabi Muhammad. Pak, jenengan nggih ngoten. Kalau sampean kabeh ki merasa cinta kepada Nabi, apa bukti cintamu? Cinta membutuhkan bukti apa mboten, Bu? Tunjukkan buktimu cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan sampai kita malah membalas cinta beliau itu dengan melakukan hal-hal yang membuat beliau tidak berkenan, bahkan membuat beliau itu marah. Apa yang menyebabkan beliau itu nesu berbuatan berkenan? Kalau kita menjadi umatnya itu suka bertengkar, tidak mau guyub rukun karo dulure. Ini Nabi prihatin. Logikanipun dumateng kita sebagai orang tua. Jenengan upamane duwe anak telu, duwe anak papat. Kok bendina kok tukaran, bendina satron, bendina pegel-pegelan. Jenengan dadi wong tuwek praya ngeluh. Nabi pun juga begitu, kalau ada umatnya ini tidak mau guyub rukun. Coba jenengan pirsani nek Qur'anipun surat Ali Imran ayat 105. Wala takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ja'a. Wala takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'akumul bayyinat wa ulaika lahum adzabun alim. Janganlah kamu seperti orang-orang yang bercerai-berai dan berselisih setelah sampai kepada mereka keterangan yang jelas. Walahum adzabun alim. Maka mereka itulah yang akan mendapatkan siksa yang pedih. Kenapa Allah Subhanahu wa taala berpesan seperti itu, Bu? Agar umat Islam ini punya kekuatan, agar umat Islam ini punya ribawa, mulane kon sing guyub rukun. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fis sabili shaffan ka'annahu bunyanun marsus. Surat Shaff ayat 4. Sejatine Gusti Allah ki demen tresno marang pejuang-pejuang sing golong gilik kaya dene bangunan sing kokoh. Tenan Bu, lek umat Islam niki wau mboten guyub rukun. Niki wau umat Islam tidak punya ribawa, gampang diremehke, gampang dikalahke. Mulane bener dawuh sahabat Ali karramallahu wajhah, al haqqu bila nizam yaglibuhum bin nizam. Al haqqu bila nizam yaglibuhum bil batin nizam. Kebenaran, kebaikan itu jika tidak tertata dengan rapi akan dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir dengan rapi. Mulane sing guyub rukun karo dulure. Bu, mestine awake kabeh niki kan yo tasih kata sing emut. Emut napa? Emut salah satu nasihat yang kerap diberikan oleh Bapak Ibu guru kita ketika kita masih di sekolah dahulu, yang juga merupakan nopo warisan nenek moyang turun temurun dari zaman ke zaman. Inggih menika perumpamaan tentang sapu lidi. Apa Bu? Perumpamaane sapu
sodo. Ini sebuah perumpamaan yang sederhana namun penuh dengan makna. Sebatang lidi itu tidak ada artinya bagi tumpuan sampah yang menggunung. Sodo ki lek sitok nek nggih nyapu mboten, Bu? Kena. Iya dijojoh nih. Iya lek si kreseke iki mang godhong garing, lek cuwilan keramik raya rencep. Sebatang lidi tidak ada artinya bagi tumpuan sampah yang menggunung. Sapu lidi, sebatang lidi ini tidak bisa dijadikan alat pembersih. Bahkan bukan tidak mungkin akan menjadi rencep bila dipaksa menjadi alat pembersih. Sapu sodo kok peksa nggih nyapu, ora iso ngilahi reget ning malah dadi reget. Namun tidak demikian Bapak Ibu, orang ngono. Lamun to batangan-batangan lidi kalau wau dijadikan satu, mbuh sodone dawa, mbuh ndek, mbuh gedhe, mbuh cilik, rehne sapu lidi kalau wau terus didadekne sitok, lek wis dadi sitok njur ditaleni napane, Bu? Lah ditaleni duduk pucuke, duduk tengahe, tapi bonggole. Setelah diikat pangkalnya, maka yang semula sebatang lidi kekuatannya kecil itu bisa berubah menjadi kekuatan besar. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santoso. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Itulah inti petuahnya. Lah kehidupan kita akan baik sebagaimana sapu lidi kalau wau kalau kita ini mempererat ikatannya, ngrosani taline. Disadari utawa ora para Bapak Ibu, manusia niki wau membentuk kumpulan berdasarkan ikatan tertentu. Wong Islam niki adalah umat Islam, itu adalah kumpulan muslim-muslim yang diikat dengan kesamaan akidah. Jadi persatuan umat Islam, ukhuwah Islamiyah niki merupakan prinsip yang sangat mendasar dalam agama kita. Oleh karena itu Nabi kita Muhammad SAW memberikan motivasi agar kita sedaya menika saged mujudaken lumantar dawuhipun, wa kunu ibadallahi ikhwanan, dadiyo kawulane Gusti Allah sing padha seduluran. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, iso sampean kabeh iki dadiyo kawulane Gusti Allah sing seduluran. Al muslimu akhul muslim, wong Islam siji karo Islame kuwi dulur. Lek dulur kudune piye? Layat limuhu, tidak boleh mendoliminya. Walayah zuluhu, tidak boleh menelantarkannya. Walayah kiruhu, dan tidak boleh menghinanya. Para Bapak Ibu yang kalau hormati, mulane Nabi kita Muhammad SAW menekankan masalah persatuan kerukunan iki wau. Karena persatuan kerukunan iki wau banyak menghasilkan begitu manfaat. Berarti manfaate wong guyub rukun iki akeh banget. Persatuan kerukunan ini akan bisa membuahkan kekuatan besar, nggih mboten? Mulane negara ne dhewe iso merdeka mbiyen mergo wong sak negara gelem bersatu. Persatuan kerukunan itu akan bisa menumbuhkan ketentraman batin. Persatuan kerukunan itu akan bisa memunculkan solidaritas. Persatuan kerukunan niku badhe saged membangun empati dan kepedulian sosial. Karena itulah banyak ibadah-ibadah dalam agama kita niki wau yang disyariatkan supaya dilakukan secara berjamaah. Mbuh kuwi mang ibadah sing sifate harian,
kaya dene salat 5 waktu, ibadah sing sifate mingguan kaya Jumatan, ibadah sing sifate tahunan kaya to Idul Fitri, Idul Adha, enek neh ibadah sifate musim-musiman. Apa? Musim-musiman kuwi musim haji, musim umroh dan sebagainya. Loh, kenapa itu semua kok diperintahkan supaya dikerjakan secara berjamaah? Ini tidak lain adalah untuk merealisasi persatuan, kerukunan, meretas kebersamaan, dan untuk memelihara persaudaraan sesama antar umat Islam. Mulane lek kerep jamaah, kerep kumpulan, ngeten iki ngetokne rukune, ngetokne guyub rukune. Nggih napa mboten? Kayak diarani pertemuan ngeten iki angger petuk salaman, petuk salaman. Cobi lek belas ora tau melu kumpulan, ora duwe kanca, ora duwe bolo, tur ora tau roh informasi. Ruwe gur duwe ta. Damila saking menika dalam kumpulan-kumpulan ini yang selalu kita jaga, kita pelihara. Para bapak ibu yang kami hormati, oleh karena itu sebagai rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang tak ternilai menika yang berupa agama Islam ini. Monggo agama Islam kita ini kita perjuangkan. Nabi kita Muhammad diturunkan ke dunia ini dengan satu misi. Misine nopo? Ya memperlakukan nilai-nilai Islami. Lah untuk memandu misi menika Allah Subhanahu wa taala membekali Rasulullah SAW dengan wahyunipun. Nggih misi menika lah ingkang mewarnai perjalanan hidup beliau mulai saking dandani perkara-perkara sing cilik hingga nopo perang bertempur melawan kemusyrikan. Betapa dahsyatnya, betapa hebatnya perjuangan yang ditempuh oleh Nabi kita Muhammad dan para sahabatnya. Keringat darah telah menjadi saksi mengawal misi suci robani menika. Nikulah dalan sing ditempuh manusia-manusia utama demi memperoleh kedudukan yang tinggi di sisinya. Mulane mboten enten perilaku main-main, mboten enten perilaku leha-leha dalam membuktikan keislaman mereka. Pantaslah jika mereka niki wau selalu dipuja, dipuji, disanjung, diserindukan oleh para malaikat. Akan halnya dengan kita, mana bukti keislaman kita? Adakah keringat kita yang terkuras demi mengawal misi dakwah? Adakah harta kita yang terkuras demi membiayai proyek amal? Adakah darah kita yang tertumpah demi membela kebenarannya? Wahai para pendamba surganya, kita memang bukan nabi, kita memang bukan bagian dari sahabat nabi. Namun bukankah keinginan kita ini sama seperti sahabat-sahabat yang mulia itu, yaitu ingin memperoleh surganya? Nggih napa mboten? Bener awake dhewe duduk nabi, duduk sahabatnya nabi, ning pepinginane kan padha, ya kuwi pengen nyang swarga. Lek para sahabat pengen nyang swarga direwangi pecahing dodo lutaing ludira, terus lek awake dhewe pengen nyang swarga, apa yang kita korbankan, apa yang kita perjuangkan? Bapak Ibu yang kami hormati, mulane bagaimanapun kondisi kita, sesungguhnya kita ini telah menyatakan komitmen dalam bait-bait dalam kekhusyuan sholat kita. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sholat kula, ngibadah kula, gesang kula, pejah kula namung kagem ngabekti taat dhateng ngarsanipun Gusti Tuhan semesta alam. Oleh karena itulah ishadu bi anna muslimun,
Tunjukkan bahwa kita ini adalah seorang muslim, dan tunjukkan kemusliman kita mulai dari hal sepele dalam keseharian sampai masalah besar dalam kehidupan. Mulane kewajiban kula panjenengan sedaya niki wau memperjuangkan Islam yang telah dibawa oleh Nabi kita Muhammad SAW. Islam itu membutuhkan promosi dari kaum muslimin dan orang-orang yang mendukungnya. Islam membutuhkan iklan yang mendunia, karena Islam itu merupakan kabar agung. Seruan kepada Islam itu merupakan sesuatu yang bermutu dan bernilai tinggi dan penuh daya tarik. Sebab apa? Sebab kebahagiaan, kesejahteraan tidak akan bisa ditemukan kecuali dalam agama yang benar, yang abadi ini. Surat Ali Imran ayat 85 sudah jelas. Wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sapa wonge golek agama sakliyane Islam, moko tidak akan diterima dia, dan di akhirat nanti dia akan termasuk orang yang merugi. Tapi tadi Islam aja kesusu seneng dhisik, ora gune ucapane tok. Nabi kita sudah memperingatkan, yushiku ayatia ala nasi zamanun layab kominal islami ila ismuhu walayab kominal qur'ani ila rosmuhu wa masajidum amiratun wahya kharabun minal hadi wa ulama'uhum syaruman takta atimis samai min indihim wa takhruju fitanun wa fihi ta'ud. Yushiku ayatia ala nasi, dalam waktu yang tidak lama. Waktu yang tidak lama ini berarti ora suwi delet engkas. Layap kominal islami ila ismuhu, Islam ini tidak akan tetap kecuali tinggal namanya. Tenono Pak Bu, Islam ini delet engkas, ini karek jenenge tok. KTP-ne Islam, tapi cara berpakaian sudah tidak islami, cara bergaul sudah tidak islami. Ngakune Islam gur kanggo rabi karo lek mati, kui Islami. Wayabqa minal Qur'ani ila rasmuhu, Quran tidak tetap kecuali tinggal tulisannya. Tuku Quran seprono seprene panggaji anyar. Mergo apa ora tau dibuka. Kayak ngono ya milih sing apik, sing luarang. Disimpan cuma ngi perhiasan, tidak dijadikan sebagai pegangan hidup, tidak sebagai pedoman hidup. Kurtarek tulisan Islam karek jenenge, Quran karek tulisane. Masjidnya piye, musolane piye? Wa masajidhum amiratun wahya kharabun minal hadi. Masjidnya megah, mewah, mentereng, wahya kharabun ning kotong rene isine. Kharabun minal hadi, sepi saka pitutur. Islam karek jenenge, Quran karek tulisane, masjid kotong rene isine. Lah kiyaine piye? Wa ulama'uhum syaruman takta adimi samai. Ulama mereka pada waktu itu paling jahat di antara yang ada di bawah langit. Wayah rujul fitanun, dari mereka lah muncul beberapa fitnah. Wafihim ta'ud, dan fitnah itu akan kembali kepada umat Islam itu sendiri. Alangkah ngerinya sinyalemen Rasulullah SAW ini. Lah kapan Pak Bu ciri-cirine zaman sing didhawuhi Nabi kala wau? Islam karek jenenge, Quran karek tulisane, masjid musola kotong rene isine, ngulamae sak elek-eleke, sing makhluk sing nek ngisore langit. Mergo dheweke seneng nindakne fitnah. Aja dikira gelar ulama ki mesti apik. Ulama saja bisa menimbulkan fitnah, karena setiap ucapannya itu akan menimbulkan fitnah. Itu ulama zaman akhir.
Makanya berhati-hati. Secara pasti kita tidak tahu, tapi kalau kita melihat gejala-gejalanya, ternyata ada di setiap masa. Oleh karena itulah masing-masing kita harus berusaha untuk menghindarinya. Oleh karena itulah panjenengan sedaya kedah menyadari, kedah memaklumi, harus sesering mungkin, harus semangat dalam mempromosikan Islam ini. Kudu kerep ngenekne pengajian supaya Islam ini wau tetap hidup, ora kaya jenenge kala wau. Siap Bu nggih? Islam itu bukan cuma diimani tok, ora cuma diamalne tok, tapi harus juga diperjuangkan. Ini kewajiban kita. Dan Islam yang ditinggalkan oleh Nabi buat kita ini harus dipraktekkan dalam kehidupan. Milanipun setiap kali mendatangi pengajian ini harus ada perubahan setelah pengajian itu. Muga-muga barokah pengajian iki mangke sing lara-lara kala wau ndang dipethukne tombo sing manjur. Ya muga-muga nek sing dadi tani iso panen lek nandur. Ya muga-muga sing iki satru ndang diparingi akur. Muga-muga sing duwe utang ndang diparingi iso. Ya muga-muga sing diutangi ora gelem di. Ya apa barokah pengajian. Mulane sing sering-seringlah mengadakan pengajian supaya ilmu selalu bertambah. Nabi kita ndawuhaken manis dada ilman lam zasdad hudan lam zasdad minallah ila buddha. Sapa wonge tambah ngelmune tapi kok ora saya tambah amal kebeciane, lam zasdad minallah ila buddha, akan semakin nambah. Ora nambah apa-apa kejaba nambah ado sapa saka pengirane. Mulane mari kita tunjukkan keislaman kita. Ngaku Islam kudu salat, lek besuke gelem zakat, rumangsa dosa kendang tobat, jagate kudu kiamat, aja panggah padha gedhekake maksiat. Golek nafkah aja ndladrah, syukur obah mburu opah, nganti lali lek ngibadah. Uripe saya ora genah, lali anak, lali bojo, lali wah reno-reno, lali omah, lali madrasah, lali jamaah. Gara-gara apa? Golek nafkah. Ndaya cukup apa? Ya bangga kurang. Ngono ya ngono ning aja wayah ibadah ya ibadah. Terutama ngibadahi sholat. Rasulullah wis dawuh, ya ibnal adam la tafarrah li ibadati. Hei kaulan, anak putri Adam, tafarrah li ibadati, fokuslah kamu beribadah kepadaku. Kalau kamu konsentrasi fokus ke ibadah kepadaku, amla'u sadraka ghinan wa asyidda faqraka. Kalau kamu fokus ibadah kepadaku, akan kupenuhi dadamu dengan kekayaan dan aku cukupkan kebutuhanmu. Kuilek fokus. Tapi wa ilam taf'al, jika tidak kamu lakukan, malaktu yadaika suglan walam asyidda faqraka. Jika tidak kamu lakukan, akan kupenuhi kedua tanganmu dengan kesibukan. Walam asyudda faqroka, dan tidak akan kami cukupi kebutuhanmu. Mulane jangan heran kalau kita tahu orang semakin kaya tidak semakin banyak waktunya, tapi banyak kesibukannya. Akhirnya sholate malih ketek mergo apa ngurusi dunya, mergo ngurusi pancen penting wong golek duit, lek wis sugih aja njur medhit, lali musala, lali masjid, kaya demikian.
srekepo nyambut gawe kaya urip selawase, srekepo ngibadah kaya arep mati sesuk sore. Urip iki ora suwi mula ayo sregep ngaji, maksiate dimareni kebagusane diakai supaya ne besok ora ketun cintaku kepadanya dan seterusnya. Jadi kita diberi tugas memperjuangkan Islam sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Mulane Nabi lek dawuh kun aliman au muta'aliman au muhibban au sami'an walatakun khamsan. Kun aliman au muta'aliman au sami'an au muhibban walatakun khamsan fa alam. Iso dadi wong sing duwe ilmu, dadi guru, dadi ustad, ustadzah. Wah, kula mboten mampu arep ngulang, ora enek sing tak nggih ngulang, mboten ngertos napa-napa. Kalau memang sampeyan ndak mampu manggon nek kono, au muta'aliman ya dadi wong sing golek ilmu. Lek gak duwe ilmu golek dadi wong sing golek ilmu. Ra iso dadi guru, dadi murid. Ra iso dadi kiai, dadi santri. Kula nggih mboten saged. Lah nyapa? Kula buta huruf. Kula mboten iso nulis, mboten iso maca. Muta'aliman gak iso, mboten. Ya sing nomor 3 ae. Apa? Au sami'an. Ya dadi pendengar ae, dadi sami'in. Kula nggih mboten saged. Lah nyapa? Kula rada budak. Upamane suda pangrungon, rada jipek, kuping kuto rada gembrubuk. Oh gak iso ngrungokne mboten. Ya wis dadi sing nomor 5. Apa? Au muhibban. Dadi wong sing demen wae. Simpatisan. Dadi pendukung. Ya sen apa-apa engko aja kuwatir, aku siap jajane. Aku siap duwite. Iki jenenge muhibban. Wala takun khamsan, aja dadi golongane sing nomor 5. Golongane sing 5 ya piye? Ya sampean pikir dhewe. Ngilmu gak duwe, ngaji ora, ngrungokne ora, demen ae ora. Berarti piye? Dadi penghalang ngalang-alang. Geding pisan. Hancur lek sampeyan dadi sing nomor 5. Lah mila saking menika. Mari mumpung kula lan panjenengan sedaya masih diberi kesempatan hidup, niki kita manfaatkan yang sebaik-baiknya. Lalu kalau kita mau mengamalkan, mau memperjuangkan apa yang telah diajarkan oleh Nabi, kita akan mendapatkan apa? Lek kita sedaya wis iso netepi apa sing didhawuhi Nabi, apa ajakane Nabi, sampun kita tindakaken. Kita akan mendapatkan apa? Di antaranya kita akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal ini saged sampeyan pirsani ning Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 132. Wa may yuti'illah wa rasulah la'alakum turhamun. Taatlah kamu kepada Allah dan Rasul utusane supaya sampeyan oleh rahmat. Wong nang swarga iki krana amale apa krana rahmat? Krana rahmat. Lha krana rahmat Gusti Allah berarti rasa ibadah. Lho ora ngono. Kita menjalankan ibadah niku tujuane nggih golek rahmat. Dadi nggih cara genten nggih nyinggek rahmat. Lek iso oleh rahmat niki mengke dalane teng swarga. Dadi ngibadah nglakoni perintah kuwi nggih golek rahmatipun Gusti Allah. Lah mila saking menika kalau kita semua menjalankan bakal oleh rahmatipun Allah. Yang kedua para bapak ibu, kalau kita selalu mengikuti itibak datang Nabi, niki akan mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat. Sebagaimana mukadimah kalau wau sampun kula aturaken, wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Surat Al-Ahzab ayat 7. Para
Barang siapa taat kepada Allah dan Rasulnya, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan yang besar. Kayak wong urip ki apa sing digoleki? Lera keselamatan. Ini apa betul? Oh selamat nek kene ne ya selamat nek kono ne. Lah pepinginan kuwi ya kudu diusahakne. Keinginan tanpa usaha niki wau napa mokal bisanipun kalaksana. Jadi setiap keinginan itu harus disertai dengan usaha. Karena apa? Usaha itu merupakan faktor penentu keberhasilan. Wong duwe pepinginan ra diusahane iki padha karo numpak perahu nek daratan. Mulane enek syair Arab nyebutaken tarjuna jata walam yasuk malasika. Fa inna safinata la yajri alal yabasi tarjuna jata walam yasluk masalikaha. Kalian itu menghendaki kesuksesan, menghendaki keberhasilan, tapi tidak mau menempuh jalannya. Lek ngono piye? Ya ruwo lek inna safinata la yajri alal yabasi. Ngertenono lek perahu kuwi ra iso mlaku lek nek daratan. Jadi kalau begitu setiap keinginan, supaya keinginan bisa berhasil, ini harus disertai dengan ikhtiar atau usaha. Kalau Anda ingin bahagia dunia akhirat, taatilah Allah dan Rasulnya. Yang ketiga, para bapak ibu, awake dhewe besok ki suatu saat gelem ora gelem, setuju ora setuju, bakal boyongan ninggaling alam dunia niki, utawa bakal lunga adoh. Sangke adohe kuwi mek darani budal wis ora kena diarep-arep balike. Mulane disalini penganggo putih lek wis budal ora kena. Lah lunga adoh kuwi Bu. Lek lunga adoh kuwi meng amrih nyaman lek lunga. Kuwi meng golek kanca aja budal dhewe. Perlune apa nek dalan ben kena dijak curhat. Tur lek golek kanca lunga adoh kuwi aja syukur kanca. Golek kanca sing apik. Lek awake dhewe iki gelem manut nabi karo rasule, manut Allah kalih rasule ta manut nabi, iki besok awake dhewe bakal diwarne karo para nabi, karo para rasul. Karo surat An-Nisa ayat 29. Wa may yuti'illah wa rasulah wa ulaika ma alladzina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin wa syiddiqin wa syuhada wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sapa wong manut Allah, manut utusane, mongko dheweke besok bakal diwarne marang wong-wong sing diparingi nikmat dening Gusti Allah. Sing diwehi nikmat Gusti Allah ki sapa? Nikmat nek kene ora nikmat kekayaan, bukan nikmat jabatan, tapi nikmat keimanan. Ya kuwi minan nabiyyin, saking para nabi, wasyidikin, wong sing demen cinta kebenaran, wasuhada lan wong sing mati syahid, wasolihin lan wong sing soleh-soleh, wa ulaika wa hasuna ulaika rafiqa. Ya kuwi lho api-apike kancamu. Api-api kanca ki para nabi, para syuhada, para nabi, para siddiqin, syuhada wa sholihin. Awake dhewe pada demen sak diwarni ngono kuwi. Ora beda cara mlebu lunga nyang luar negeri nggo ngentutne presiden wes kok kajen. Dan kita ingatkan kalau memang kita ingin kumpulkan bersama mereka-mereka ini, marilah kita selalu menjalankan apa yang telah diajarkan oleh Nabi, manut Allah lan manut utusane. Sing terakhir para bapak ibu, kalau kita ini nanti mentaati Allah dan Rasulnya, akan dijamin tidak akan tersesat. Taraktu fikum amroini lantas dilu abadan intamasaktum bihima lantazilu abadan. Taraktu fikum amroini, ingsun wis ninggalne perkara loro. Intamasaktum bihima, selagine sampean iki kegondelan rong perkara niki wau, lantazilu abadan, tidak akan tersesat selamanya. Perkara loro niku napa? Nggih kitab Allah wa sunnati Rasul.
ya kuwi mah kitab Al-Qur'an dan hadis. Kalau kita selalu mengikuti ajaran Allah dan Rasulnya niki mau, dijamin tidak akan tersesat. Para bapak ibu ingkang kula hormati, ketingalipun wekdal inggo sampun sawetawis dalu, ketingalipun panjenengan boyoke pun keju, sing nenten griya mangke ngantu-ngantu, mila kula bunga semanten kemawon, mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang nuju prana, solah bawa ingkang kirang prayoga, kawula namung titah sawantah jalmane menungsa lumrah, kebak ing salah, namung pinter nyuwun pangapura dhateng panjenengan sedaya. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.